Wiwiti anggenipun Alga Budaya Paralipur, All Sesarengan Alga Budaya, Oke Alga Pro Rental Audio. Sabagus iku njukno saithik. Njukno saithik. On digit no ditis. Ujung saya sih ini mak nomor. Apa
sembarur sanget setunggal tetembangan pinaka pambuka saking warga agung Alga Budaya Bicil saking Kabupaten Biji Salcendang ingkang dipakarsani dening Dinmas Bagus Pendi wonten ing dalu menika saged ngrawuhaken campur sari ringkesnya Indonesia. Alhamdulillah ugi kala mangke nyemanggake dening para kadang tamu kinurmatan kang ngersakaken tetembangan insyaallah setunggal bloko setunggal tembang saking panjenengan saged kamungelaken dening para kadang dulur saking Alga Budaya. Ugi ngaturke wilujeng dalu kagem para kadang tamu ingkang katepi dawuh rawuh sugeng midhangetaken ugi sugeng ngecaken didhakan kang cemawis wonten ing papan pagelaran agung. Griya menapa anggenipun Alga Budaya wonten ing dalu menika hanamung asung lelipur ngantos paripurnaning adicara. Ugi ngaturaken wilujeng dalu kagem dulur-dulur channel juragan-juragan keker matur gunging panuwun sampun rawuh ugi sampun ngregengke swasana wonten ing dalu menika mengabadikan dening Alga Budaya gelar pagelaran agung wonten ing dalu kalenggahan menika. Kepun jemaken bilih anggenipun Alga Budaya ngaturaken matur sembah nuwun sanget tanpa pepindhan kagem warga agung glonipun Bapak Barni dalah Ibu Eni Setiani sekeluarga. Beliau menapa sampun kersa animbali kalau sakadang kanca saking warga agung Alga Budaya wonten ing dalu menika ngantos mangke purnaning adicara. Setunggal Widyawati saking Kawadan Kutha Tulungagung ingkang sampun rawuh ugi kaboyong dening manajemen saking Alga Budaya campur sarinya Indonesia tak aturke jumeneng anggenipun pinarak wong ayu diajeng ayu beta sesarengan Alga Budaya sewu gak ketok lale lale lalo lilo lalo lalo lilo lale estunipun napa saliwah elemik muni kan ini kayak mik ya kuliah mik liat cek yuk jajalan sing di enake milih ya mas cek cek aduh monyong aduh cek cek sami mawon sugeng dalu Kang Mas nggih milih cek dalu wong ayu nggih tos pundi kabaripun panjenengan alhamdulillah kula sehat waras sehat nggih terus saged rawuh wonten ing mriki nggih matur sembah nuwun sanget tur kene kok ya sik dicebloki udan alhamdulillah Mas wingi kan udane sik terang saiki diceblokne wong ngono iya iya menika dalemipun pundi Kang Mas kula anu maksudnya dalemipun bapak sinten kok pundi ya Allah lah balem menika balemipun pundi tak kira lek ate kok aku lho maksudku lek aku gara tak gowo sak gen-gen kira tak turu kok alhamdulillah kula dalah panjenengan saged sowan wonten kawadan beliaunipun wonten bidalinipun Bapak Barni dalah Ibu Eni Mangayu Bagya nikahaken putri ingkang paring asma diajeng Ayu Mei Yustin Fatihah pikantuk Roko Mas Bagus Eli Dwi Saputra. Injih diaturaken mengucapkan selamat menempuh hidup baru ya Mas. Amin. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal diparingi momongan. Amin. Berkah barokah rezeki melimpah. Yang cocok. Kados udan mili terus. Maksudnya apa nih? Udane mili terus. Rezekine maksudnya wow, Mas. Rezekine mili kaya banyudan iki mau. Ya, alhamdulillah. Tur ya adewe sak kanca iki mak ya wis diteni wong akeh banget. Iki bengi iki spesial banget adewe main. Tur mengko sing ngati-ngati lek mulih ragu lawas lali, ragu anyar ndak tek. Ndak tek apa. Ngono santai wae. Mangke nyemanggake kagem para kadang tamu kinurmatan ugi keluarga agung saking bulanipun Bapak Barni ugi Bu Eni nyemanggake beliau wonten tembang kang kersa amungelaken wonten ing dalu menika nyemanggake. Insyaallah setunggal bloko setunggal tembang saking keluarga agung campur sarinya Indonesia Alga Budaya
saged kamungel wonten ing dalu kalenggar menika. Injih Mas rada ndredeg kok Mas aku iki. Soale suwi ndak nyanyi Mas. Saiki nyambut gawe nguli apa piye Dik sampean? Nguli. Heeh. Iki bangun dalan. Nguli to saiki. Oh, jolak ayak kok malah kuru. Malu Mas, tas loro aku dadi embedah ini iki. Padha karo sampean Sik lho. to tas loro bedah iki jane. Lah Tas seneng loro. maem. Seneng maem aku Mas. Oh, iki berarti mulai seneng maem. Injih. Oh iya, ya cocok. Sing penting kan sehat ya Cek Mas. cek bapake piye iki? Nggih, Pak. Oh, nggih, matur sembah nuwun, Pak. Sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Mbak Kuni MC teko. ini mboten ngerokok. Mboten, pokoke aku mek Estu. iya. Aku mek mie tok. Injih, lagunipun kula aturaken kagem nyemangake, monggo. keluarga besar Pak Barni. Pak Barni. Tembangin apa, Nduk? Anggun. Anggun. Loh, mosok koyo ngene sik gelem manggung. Urat marit ngono. Injih, lagune Loro Ati, Mas. Loro karo sapa? Kok sik usum sesuk iki wis tahun baru, serasa loro ati. Lek ajake dipanu ora usah diparani ngono lho. Loro Ati. Golek Mas. neh. Golek neh. Iya. Apa sih enak ya, Mas ya? Ah yo lek koyo ngene aku jol cempe sing nyang to. Ora cepet-cepet rong sasi sing nyang aku lek ngene. Lah masih nanti masih. Ah wis bohtane kancaku, wetane apa aja niat. Mbakne kancane. Wis Kolon mbakne kancane arep. aku kok IP kowe tak makmok. Edan. Kok mek kanca kelase. Yo garap. Injih. Monggo Kang Mas, campur sari Alga budaya. alga budaya. Jeneng abange sik iki. Sesarengan kalau sangat dan konco saking keluarga Bagong Alga Budaya wonten Alga audio promotor audio matur sembah nur saya. Oke Alga lighting matur thank you. Italia. Kurang opo aku iki dadi wanita. Kurang opo aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu marani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepe yen to eling sliramu nyanding dheweke andong tresno ngumbar nafsu nyas moro lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njogo sesuwun enggal paring eling marang keluarga tansah nyanding ayo tentrem pancebrinan wangi bola bali mbok aja larani ati ayo yo Mas Alga Budaya asik wonten diajeng Ayu Pita. Dulur-dulur channel matur sembah nur sangat rawuhipun. Oke ngaturaken wilujeng dalu kagem kadang tamu kehormatan. Ya tasih lega antara tupak dan agung Alga Budaya. Ayo Dek, Pita. kurang opo aku iki dadi wanita kurang opo aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu marani
bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer keme andong tresno ngumbar nafsu nilas moro lali aku yen nyandeng wanita liya wis miliya tresno aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali manggawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo tak sesuwun enggal paringan eling eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rinolan wani bolan bali ojo larani ati yo iya iya kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno nyatane sliramu nglani ati ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki wis ra bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andong tresno ngajak rinani lagi aku yen nyandeng wanita liya wis miliya tresnaku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali manggawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo wis miliya tresnaku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali manggawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo sesuwun enggal paringan eling yo eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajab rinolan wengi bola bali ojo larani ati Jam cocok. kok pedat ya mas ya pedat Pedet apa nih? ambekane Lah yo ora kok. Wah iki lek dasare lahir teko dunia perkempangan iki bangga penak. Mas Iya, Teh. koyoke kurang olahraga Yo olahraga dhewe. karo saman Iki ojo. Pedetku sing cilik-cilik eman-eman. lho apa sangket tau dari pedet Yo kena. Biasanya kan gitu tumpah-tumpahan bareng to. oh ngono ya wis Mesti numpai pedet ngono lho. iya manut Matur sampeyan. sebanuwun ya Wang Ayu. Injih, Setunggal Kang telembangan Mas. rumiyin monggo dipajutke malih. Injih Kang Mas monggo